Lah itu Mas, Isra Mi'raj itu umumnya kita bertemu Allah Mas. Ya, umumnya termasuk Rasulullah kan itu. Apakah kita ini yang diperjalankan oleh Allah mengenal dunia ini termasuk negara lain sampai ke Mekah kan ngono iku Mas. Apakah itu bisa dikatakan Isra Mi'raj? Tidak. Kita cuma diberi oleh Allah bahwa ada negara lain. Nah ngono Mas, termasuk nang Ka'bah ngono. Ya urusannya keimanan. Nah ngono Mas. Lek Isra Mi'raj kan bertemu Allah. Lek nang negara kono nang negara kene perwujudan kita keluar iku mah dikenalno. Kaya nang Brunei, nang Amerika, nang negara-negara timur iku sampai nang Mekah. Kan cuma diperkenalkan bahwa ada negara-negara lain. Lah Isra Mi'raj urusane kepada Allah. Lah iki diperkenalkan ada yaitu mang bendera-bendera lain termasuk negara-negara liya Mas. Berarti Kak beda. Mboten sing kula nggih nggih. Terus manten-manten sing kula maksud niku ketika waline Allah niku masuk ke kamar manten-manten dia Jumatan di Mekah. Nggih. Apakah dia itu memohon kepada Allah? Istilahnya kula kepingin Jumatan di Mekah. Terus pasrah manten-manten di dalam dirinya ada yang keluar ke Mekah. Fisiknya tetap di sini. Nah, itu mboten tanpa keinginan dia, Mas. Kalau seperti itu. Fisiknya wis mati. Maksudku duduk mati secara umum bukan. Dia saat ngadep nang Allah Mas ya. Saat ngadep nang Allah iku mang. Akhirnya nang Allah ada yang diperjalankan ke sana. Ke Mekah di sana. Di sana bertemu tetanggae, bertemu sapa di kono. Loh, kok ana kene-kene lah mongko iku mang Allah maringi bahwa dek iki waliku kekasihku. Kepethuk ning Mekah kono tanggae. Kan gak harus selama iki biasane lek wong ki wali lah ngono Mas ya. Lek ancene dhek wis wali wis apa ya wajar ancene ning kono. Wajar Mas. Jadi tanpa kemauan diri dhek iku mang salat ngadep nang Allah dhek langsung ada perwujudan dirinya yang bisa ke sana ngono lho. Wallahu alam itu Mas. Apakah malaikat yang di dalam diri wujud awak iki mang yang diperjalankan ke sana? Karena ada perjalanan di dalam diri dari Mas ini ono unsur berapa kan gitu. Kenyataannya di dalam diri ini Mas ono setan, ono jin, ono malaikat, ono Nur Muhammad, ono Allah. Jadi sifate wong Islam iki sing dijerone awak ya iki mang. Sing dominan sing ndi? Ya iki sing bisa metu. Lek jin, setan ya sik iku mang sing tak terangno iku mang. Tapi lek tentang keimanan ning Allah, apakah malaikat yang di dalam diri ini yang wujudnya awak iki mang? Lek fisik kita kan enggak kan begini kan. Tapi kenapa ada di sana? Baikku, ya iki asli. Sing iso dilakokne ning tempat. Apa iki fisike wong ana kamar kok. Tapi kok iso ana Mekah kono? Bapak wala. Baikku Mas. Karena ana seorang wali ya ngono. Iku mabukan ku ini ya. Protes nang wali situ. Iku terus wali ya. Napa penggaweane mabuk nang pinggire mung ngiler-ngiler mabuk niku ya napa niku. Buka lawang. Terus delok ning jero kono. Lho ono yo. Lah iku sapa? Wala bisa apa? Iku yo gak iso nerangno. Sing jelas di dalam diri unsur iki ana iki. Lek sing setan, jin, iblis iku mang ya di luar apa? Di luar keimanan, tapi lek sing keimanan iki mang malaikat iki mang antara malaikat dan apa wis ngomong lek Kanjeng Nabi ya nur iku mang Mas. Wis nang iki sifate Allah kan iku sing dominan sing ngendi. Sampai iso ana kono. Lha iku malaikat kah ataukah Nur Muhammad kah ataukah Nurullah wallahu alam. Ayo sisi kendak ya Allah iki. Lah iki lek kena didelok, lek sing iki mah enggak kena Mas ya. Iki di luar keimanan.
Lah iki sing keimanan ning kene. Lah lek sing dominan ancene malaikat, sifat awak di jero iki taat ibadah Mas, seneng ibadah terus. Lah nek sing dominan Nur Muhammad yang di dalam diri seneng ngocengin iki nyampe kebenarannya Allah, ngalor ngidul sing diomong keimanan nyampekno. Maka Rasulullah memang disyariatno itu dakwah. Nyampe. Lah wis iki aku gak iso Mas, wis alam musawab. Tapi apakah yang manakah yang ini cari sampean? Alam musawab wis gak iso aku gak ngalami. Iki. Lah aku ngalami rono sing gak ono saksine. Aku lek ngomong salah berarti. Ya engko lek ono saksine PE buka kabeh. Ojo bawa kabeh lek pasti ono saksine. Kapan nyaman ngono? Iku kapan-kapan tak terangno. Wis cukup.